Mancing maning. Ya malah kon ngatok nih layar komputer. Wah, kui ngedit gambar mancing oh ya. Is. Mripate iwak karo mripate umpan pada jebule oh ya. Umpan apa kui mau? Oke, kau narap publish video di sit. Arane apa? Oh, Bear King. Nah, ki mesti arane umpane Bear King kawan ya. Nah, ki kon milih dimensine sing HD tapi paling cilik sing 720p oh ya. Men file upload ora kegeden. Nah, ki asine rendere wis wine setengah jam. Terus pipi ki kawan. Harap tonton. Nah, ki file-file yo ya. Jebule akeh men kawan file asli ini. Nah, ki mau sing dadi Bear King. Nah, kiye mancing maning temenan ya. Ki masang umpane kawan. Nang dike mau nang gabdor ya. Isuk-isuk. Tapi wis rada awan asline mung srengenge ora metu. Dadi katon isuk temen. Wis uncal. Is kon uncalan nang cetek yo ya. Hati-hati kon. Bear King modele sinking. Iwak. Ah, wis ngambang. Paut cilik kok ya. Tapi ora apa-apa. Sing penting Bear King kawan sukses. Wah. Kuwi lampune kamerane kawan kedip-kedip abang. Sarap tak baterainya ya. Nah, penting cak selfie. Kayak modelnya kawan nganggo HP. Ya. Is. Nah, nanti video ini. Nah, kio ya. Video ini katok nah. Wah, oke. Kawan mendung-mendung nguncal oleh si Citok yang ganti-ganti dina. Dina minggu ini ya. Liwak ora kawan. Ya, ini cepet nah wis biasa nih lah, Kak. Is, kayaknya gadul apa kue? Budet. Ki efek mau kawan lo ya. Pas nguncal mau, kon pas gulung pertama orang nggak terkena real jebule. PNE gulungnya orang nanggon sepul. Tapi nang ngarepan nang jaba efeknya kie. Karena kawan ora weruh, terus ini budet kayak gue. Ya wis benak kena disit. Angel ora. Wah, ki kayaknya mung glundung-glundung tok kawan. Ora nganti nali kenceng oh ya. Jadi lumayan puntir-puntir tok bisa ucul ki. Pipi kuwi carane ndendeni kawan. Ah. Kita ta hati-hati. Cari pe cilik kayak ki rawan nemen kawan. Bisa tambah mudet. Kayaknya angel temen. Nah, dicopot di sit. Mesti ya kawan, ada kayak gitu ya. Dicopot terus umpetaken lo ya. Dilebokna di sit, simpen. Alon-alon, aja nganti ruwet temen main rada rapi sithik kok ya. Nah, hari wis tutup maning. Is, kon nuncal maning di sit, men sekiranya engko sing budet mau kuwi tekan pas gulungane ya. Jadi diuncal pas anggon sing budet. Nah, bener kowe. Nguncale minggir, soalnya umpane kawan sinking ari nyangkol-nyangkol nang pinggir kon sisan minggir. Sisan diren ngopi apa bebek. Nah, kowe. Wis copot maning. Bebek nyopote kawan. Wis rampung ya. Nah, serampung tutup. Nah. Gulung nyangkol ora. Pinter kawan muncale minggir ari nyangkol nang pinggir bisa diparani. Menan nyangkol ya, dongane pas.
mulane hari nyesuk maning dunga aja nyangkol nyangkol temenan lo ya. Nah, si sendirian, tapi ngomong-ngomong dina kie kawan boncos lo ya. Nah, gue umpane gue kie sekali dina maning kie lagi dina Selasa tadi kawan dina Senin libur ramancing lo ya. Langsung kena ora ngocel lo ya. Di katok lah gambare. Uga enang pojokan dubur rata kato ni wake. Tapi ora kena. Kai wake mencelat. Dadal di wake sing mencelate. Katokna. Nah, oke. Okay. Di wake mencelat iki. Ga kai wake mencelat ya. Kawan kurang apik nasibe. Jawis uncal maning sing rajin. Digulung. Nah, uncal maning. Bet. Sing kon mau. Ya, sapa ngerti nang sing mangan. Nah. Ki modele sentak-sentak rada banter. Ya. Ya, ganti gaya. Mau ngiwa saiki nengen. Ya, ngiwa maning. Ih, ana iwake. Seneng nyong pokok nari nonton joran kawan melengkung dige tapi di udah gue langsung kenal ya tapi hari mengkelungin angkona ya ketara ke berarti iwake urung pati kedeneman si rata cilik. Oke balik di mana ke di iwake ngambang gudung guys ngambang langkah perlawanan lo ya. Ya, tapi umpannya ora apa-apa. Sing penting kon sukses ki, sukses maning jajal umpan ki. Wis umpannya wis samis. Oleh kerapu macan. Kerapu totol-totol katon ayu bako ya. Cak selfie. Ya, hati-hati mencelat. Aduh, dijini kon kok kena pancing gue. Hati-hati ya, Mas. Ya, ki wake. Nah, terus wis di. Yeh, pipi gue. Ya. Aduh, urung cak selfie wakis mencelat di situ ya. Ah.